Bule kanggo eneng apa? Koko Prabu wonten menapa dene Paduka rawuh wonten negari Ngamartos mengko kados mekaten. Yayaji wonten timbalaning Ngadawa Kresna yen wonten dawuh Werkudara. Bule kanggo piye Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Sawanipun kakang negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora kepenake ati. Keliripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten dayi kula nuwun pamunten. Nalika semanten ingkang Raka sowan dhateng negari Ngastina. Tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana. Mboten ngertos dodok saling perkawis tumunten kula dipun ajab arembagan babagan perkawis. Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rai Prabu Duryudana. Bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut nanging sareng wonten aturipun ban saking Taman Kadilengleng. Ingkang munjo atur bilih Yai Ratu Banowati ngingetaken satunggiling priya mapan wonten ing taman. Tumunten kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng. Kados menapa kejot raos sing manahipun ing Raka ing Mandura. Jebul piyai kakung mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika tasih panakawanipun Paduka Yai Prabu Darmaji. Koko Prabu Paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih panakawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa? Panakawan kula sinten ingkang wantun damel kucemasmanipun para Pandhawa Koko Prabu? Lajeng wisa ya. Panakawan negari Ngamarta panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika boten sanes kejawi namung Bagong Yai Prabu. Semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Diwang sumono madinuluh ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara paman Blasa Jenar. Ayo ndadekake kagiat panglira si paman Manira Wiji wonten ngajengan Manira Paman Patih Harya Sengguni. Kawula ana nggih anak Prabu. Sakalangkung gurawalan panambinipun ingkang bapa ing kepatihan sareng kula tampi timbalanipun Paduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitira caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggih. Wanter sabda pangandika Paduka anak Prabu ing Ngastina ingkang bapa ing kepatihan cumadung dawuh kawula nokno. Paman Harya Sengguni nggih. Kadiparan angresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina. Mula diage matur marang panjenenganing Manira Paman Patih Harya Sengguni. Nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada Praptendelan. Anak Prabu Duryudana menawi Paduka ndangu bab tata rakiting praja sedaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saengga kapya karo luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina. Medhaipun para Prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladhen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja Paduka katempe ing parang muka. Mboten badhe anggepok kunca Paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk. Sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula nokno. Ndadosaken suka marwata suta sing manah. Mboten langkung bakaran ingkang utama tindakna selawasi lan kaprayogakna angresi paman ngadhep ngarsane Manira. Sampun mboten kirang prayogi nggih anak Prabu namung derenan sak sampunipun keparingipun bapa ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang abdi ing kepatihan kunjuk ngersa Paduka anak Prabu ing Ngastina. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecana anggen ngandika lenggah Paman Harya Sengguni. Kawula nokno sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi ing kepatihan nggih anak Prabu ing Ngastina. Bapa Prabandurna, bapa ing Sukalima sarawujeng ngandika bapa Premban katuran karahayu ngandika bapa Prembandurna ing Sukalima. Bapa Premban
Saka swala sila bertobo swalu gimbal sumurante hawala. Lha ngono nggih, Ger. Tansah pinanganing kawidatan ring sambi kula sawanipun ing Bapak ing Sukalima. Mangga widodha sowan kula Niskala. Napa kepareng ingkang Bapak ngaturaken pudya pangastananipun ingkang Bapak kunjuk kersa paduka anak Prabu Ngastina, Ger. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi amawahana kasantosaning lair batos kula. Bapak neban mboten langkung kasekecapmu anggen jengandika lenggah. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapak ing Sukalima, Ger. Apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho diweci sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Datompo siadi atur bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Lantatan sangganing pura kadang ingsun kang padha gandung sibuk. Aja nganti ana ing padha saur manuk. Jeneng Pandirana diambabarake wigatining Pasewakan Kartomarmo. Menapa sampun paduka dawuhaken kula pundi dados jimat saha tansah estu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun Ngastina Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Dimas Kartomarmo karya bombong penggalipun Kakang Yayi Koko Prabu dening sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Mandura ingkang rayi ngaturaken pasegan para krami kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu Baladewa Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning Upadara Wayaktura jagat Yayi akarya bombong raos sing manahipun ing Koko ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina asung paseganipun Yayi sampun kula tampi. Namung kasa wangsulipun ingkang raka kepareng ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk kersa paduka Yayi Prabu Kadang kula Ngastina. Koko Prabu, kula pundi nggo jimat. Kula cancang bocah weni dumawing wijang. Urung meketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwan lan boten langkung kasekecapno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Mandura. Dinten sak mangke menika wonten Praja Ngastina Yayi. Saha sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi Tadawadana. Dene kula wantun hambayongi dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu sembahan kula tuwin paman plasa jenar. Mila bapa penemban durna ing Sukalima. Dene dinten sak mangke dinten sanes dinten Pasewakan. Ewa dene kula nglempahaken para sepuh wonten madyaning Datulaya. Mila saderengipun ingkang rayi ambabaraken menapa dados wigatos sing Pasewakan. Mugi kepareng paduka para sepuh anglubirna se samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Duryudana Prabu jagat wasisaning Upadara Wayaktura jagat Yayi. Estunipun sampun ngantos kawiyos pangandika paduka kados mekaten menika jernyatanipun ingkang raka ing Mandura menika nggadahi kewajiban minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula Sata Kurawa. Mila menawi tumunten katimbalan wonten negari Ngastina sampun ngantos ing katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri ngraka boten badhe swara tartemtu ngestu padha dawuh paduka Yayi Prabu namung gandeng ngraka sampun kepareng sowan wonten negari Ngastina boten wonten ingkang tansah kula antu-antu kejawi amung wiyosing pangandika paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dene paduka ngawonteraken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun semanten ugi ingkang bapa ngepatian nggih kepareng kula nedya ngangungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng Sabdatama paduka anak Prabu Ngastina badhe ngrembak menapa dene madyaning Pasewakan benten kalan adat ingkang sampun paduka nglempakaken para sepuh monggo kula triambabaruna dhateng ingkang bapa ing kepatihan nggih semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih ngantos kadhi kula jangkah-jangkaos pados tinggala prapta wonten negari Ngastina madyaning Datulaya mriki mboten wonten ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ing bapa ing Sukalima kejawi namung enggalo kula nampi Sabdatama paduka anak Prabu Ngastina badhe ngrembak perkawis menapa negari Ngastina kedatengan parang muka menapa badhe ngrembak babakan Kanalindran tuwin badhe ngrembak babakan kawula negari Ngastina monggo kula triambabarana ingkang sejati ingkang bapa ing Sukalima nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna
midhangetaken sabda Tama Paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana long-long ramyang ingkang driya Rewang Candra katawengan sungo ing dias katulitan limut kabiyataning rojit ram remingdri Yama nawung kakunging Bang Wisesa Prabu wonten timbalan Paman Haryo wonten timbalan dawuh Bawaduna wonten dawuh nggih wonten padyaning pasewakan menika kula boten badhe ngrembak babagan kanalindranipun ingkang ngerayi utawi ingkang putra Duryudana kula boten badhe ngrembak babagan kawula miwah kula boten badhe ngrembak negari Ngastina menika babar pisan boten namung sedaya menika kula ndhem wonten salebeting manah dangu-dangu boten kiyat kula badhe ngrembak perkawis kula wangsa ing mapan wonten salebeting kedaton inggih menika pun kula warga kula ing magepokan glemenipun Yai Ratu Banowati wonten wekados menapa dening Paduka paring dawuh mekaten Yai Prabu oh Prabu sampun wonten tigang candra menika Yai Ratu Banowati anggenipun lados kaliyan kula ketingalipun sampun boten kandhas tekaning batos monggo nyatanipun jagat menika sampun dados paseksen bilih Yai Ratu Banowati menika prameswari negari Ngastina kula ingkang amengku garwa Yai Ratu Banowati kedahipun teladi dhateng ingkang garwa menika lair trusing batin nanging sampun wonten 3 sasi menika anggenipun ngladosi kaliyan kula sajaipun sampun boten kandhas dumugining batos ngladosaken menapa kemawon iki dados pekaremanipun Duryudana menika kula sawang boten wonten esem boten wonten raos bingah wontenipun namung raos ingkang boten sekeca menika kula kraos jendatanipun kula gesang kaliyan Yai Ratu Banowati menika kula sampun mataun-taun mila mboten memukal menawi lagak lagianipun benten menika ingkang rayi kraos nuwun sewu menapa wonten pamuthaipun ingkang garwa Yai Ratu Banowati ing Yai Prabu mboten saged minangkani tumunten andadosaken kagol kogelan penggalipun babar pisan mboten persasat tresna kula kaliyan Yai Ratu Banowati menika menawi dipun tanding dhateng kamukten kula ikhlas kecalan kamukten ning aja nganti kula kelangan Banowati mekaten Yai menika jagat sampun dados paseksen ning sampun wonten tigang candra menika anggenipun ladi kaliyan kula matur wungsal wangsul boten lair batos
setunggal minggu menika lalah sajaipun saya ora lahir batin. Menapa member ing atasipun kula menika ratu gawe wedang dhewe. Ing atasipun kula menika Nalendra, kula menika nglakoni mapan Nendra boten sareng kaliyan pun Banowati, pendak-pendak kula jejeri tartentu malingos nilaraken dhateng ingkang rayi Duryudana. Para Prabu wonten dawuh menawi dangu-dangu kelampan kados mekaten kula boten kiyat gesang wonten ing alam padang. Menawi Yai Ratu Banowati menika koncatan katresnan kalawan ingkang rayipun Duryudana, kula sampun prasapa tinimbanganipun kula gesang mongko ora nyandhing kalawan Yai Ratu Banowati. Awulung kula entrengaken pejah kula entrengaken patinipun Duryudana. Menawi sak mangke Yai Ratu Banowati estu badhe nilaraken dhateng ingkang rayipun Duryudana jagat wasisanipun Bathara Yayi. Nuwun pangapunten. Sampun lambara tebih penggalih paduka kula menika ngertos watekanipun kadang kula Yai Ratu Banowati. Janyatanipun ingkang Mbak Yu menika pinengku garwa ingkang Raka ing Mandura. Nggih. Mila kula menika ngertos lagak-lagyanipun Yai Ratu Banowati piyambakipun menika mboten saged gesang menawi mboten sinanding paduka Yai Prabu Duryudana. Menika kabukten bilih samangke anggenipun bebrayan kaliyan Yai Ratu Banowati paduka menika sampun kaparingan momongan minangka dados talining katresnan. Mila perkawis menika kula kinten sampun ngantos dipun rembak wonten padyaning pasewakan. Jer wonten ing padyaning pasewakan menika kathah para nayaka punggawa menawi ngantos sami mireng lelampar menika mangke badhe bebangri dhateng asma paduka. Tanpurunga panjenenganipun namung badhe nandhang sastra wirang. Namung menawi kula petang dhewe kula menika boten kiyat. Pendak-pendak kula lenggah madaning salebete kedaton kula menika ngadhep kaliyan Yai Ratu Banowati. Ning sakniki kula ora tau iso ngadhep. Kula wonten ngajeng Banowati wonten wingking, kula tututi wonten wingking, Banowati pindah wonten ngajeng. Ngaten menika wungsal wangsul. Sajae wis kaya ora gelem adu arep karo Duryudana. Menika rak namung pangraos panjenengan. Sing jeneng priya menika nuwun sewu, ora kurang dalan, ora kurang cara. Mbok menawi Yai Prabu kirang rumaket tuwin pangandikanipun kirang wonten raos hanjunjung dhateng derajatipun wanita. Upami pangandika paduka menika ngalembana dhateng derajatipun wanita, ingkang nami wanita menika menawi dipun ngalembana tumunten badhe tresna asih dhateng guru lakinipun. Ora Bu, sampun boten kirang-kirang kangge kula budidaya namung semantena ngantos dumugi kelgan menika. Menapa ingkang kula awri wonten salebeting kedaton Yai Ratu Banowati boten benten kaliyan adat ingkang sampun kelampah. Piyambakipun tetep boten purun benajeng kaliyan ingkang rayipun Duryudana. Paman wonten dawuh. Paman Harya gadah pemangke menapa ing ketah kula tindakaken. Aduh nyawa-nyawa jimat kula nggih. Kula nyuwun pangapunten menawi ingkang bapa ing kepatihan mboten saged munjuk atur. Jenyatanipun menika perkawis panjenengan. Upami kula badhe tumut-tumut lajeng wewenang kula wonten pundi, kula menika namung abdi, kula menika namung patih. Minangka dados lidah sinambung pangandikaning Nalendra Pranata saking para kawula negari Ngastina. Menawi perkawis kula warga, kula nyuwun pangapunten, kula mboten saged nderek rembagan perkawis kula warga nggih. Mboten ateges kula wiya dhateng Sabdatama Paduka menika babar pisan mboten. Namung kula menika ngrumaosi jejer kula. Sampun ngantos kula mlebet tebih wonten ing kula warga kedaton negari Ngastina. Mangke nindakaken dinten mboten prayogi kedadosanipun. Paman Harya mekaten. Nggih. Bodula. Wonten dawuh nggih. Kula kedah kados pundi lan menapa ingkang kula tindakaken. Kula nuwun sewu nggih. Ingkang nami tiyang nambut sisaning akrama lan sampun nglampahi bebrayan menika kula nuwun sewu. Ujaripun para sepuh sampun nyebataken bilih badhe pinanggih kaliyan lelampaning ingkang nyandung ngrimpet tumrapipun tiyang mangun Bali Wisma. Bawudana kasinggihan mekaten. Mboten wonten tiyang mangun Bali Wisma mawon bebrayan menika
tansah rukun kemawon boten wonten lelampahan ingkang adamel sengkel penggalih menika boten wonten. Tertentu sedaya badhe pinanggih kaliyan lelampahan ingkang samangkenipun pinarya dados pacoban paduka anak Prabu Ngastina. Mila anggen paduka nggadahi raos ingkang garwa Dewi Banowati menika benten kaliyan paduka tumrap kula sampun ngantos dipun padosi kalepatanipun wonten pundi panjenengan nggadahi lepat menapa Dewi Banowati kirang menapa dene gadah panyuwun ingkang boten saged linampahan menika sampun ngantos dipun penggalih. Inggih. Menika panodi tumraping Gusti Mahanasa. Menawi samangke sampun lulus anggen paduka nampi pacoban menika kala wau, kula kinten Dewi Banowati tumunten badhe caket malih kaliyan penggalih paduka, caket malih kan paduka anak Prabu Ngastina. Mekaten Babatuna. Inggih nggih. Menika saran kula. Supados paduka anak Prabu keparenga sakmangke nglerengaken penggalih. Sampun ngantos lajeng bingung perkara dinengke bojo kok bingung. Kula menika dinengke bojo kula pirang-pirang taun ya ora tau bingung. Sampeyan Nggih. garwa sing endi? Sing keleke papat nika. Nika meneng mawon karo kula ya aku ora tau piye-piye. Wong nika ra iso omong. Sampeyan ya ora piye-piye. Ah, niku lho Dewate. Mula napa-napa niku aja nganti banget-banget dilebokke teng ati ngoten lho. Ampun ngantos banget-banget dilebetke wonten mengane. Anak Prabu menika anggenipun mengane menika kesangeten. Nuwun sewu. Nggih napa? Mboten napa? Napa niku? Mokal. Den mboten napa mokal paduka anak Prabu Duryudana menika tumunten bingung mergi salebeten kedaton menika namung wonten piyayi kalih. Lesmana Mandra Kumara sampun mapan wonten anu kasatyan Saroja Pinangun. Anak Prabu Duryudana menika lenggah wonten kedaton menika namung kaliyan ingkang garwa Dewi Banowati. Nggih. Mula nek siji nesu, sijine mesti bingung merga ora duwe kanca. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nek sing siji nesu, sing siji bingung, sing siji lagi ora kepenak atine, sing siji melu ora kepenak atine. Menika sampun sak rasa ngaten menika. Nek menika tumrap kula mboten sawijining pacoban. Oh, Nika panjang nggih kedah mekaten menika lelampahan kedah sinandang. oh ngaten nggih Kakang. Nggih. Mboten usah dipenggali banget-banget, ora usah dipikir banget-banget. Panjenengan menika menawi mikir ingkang garwa mangke tumpangsuh lho. Tumpangsuh nggih, tumpangsuh. Tumpangsuh anggenipun ngasta bawat pemerintahan negari Ngastina. Mergi nuwun sewu panjenengan menika nggadahi kewajiban mranata sagung para kawula ngatosaken gesangipun para nayaka lan punggawa. Menawi ngantos panjenengan menika mangke kesangatanipun menggalih dhateng garwa Dewi Banowati. Ah, nuwun sewu. Menika mangke panjenengan badhe warsa iduping tekad anggenipun ngasta bawat pemerintahan negari Ngastina. Nggih Babatuna, matur sembah nuwun. Nanging manah kula mboten jenak. Digawe jenak. Mboten sekeca. Digawe sekeca. Sakmenika gesang menika menapa panjenengan menika kirang menapa to, nggih? Panjenengan menika sampun kagaduhan kanalendran derajat pangkat donya menika mboten wonten ingkang sami. Prabu Duryudana menika sugih bondo sugih bandu. Ngaten? Panjenengan mboten sekeca menika dipun penggalih menapa? Sing jeneng dinengke bojo niku. Nek wong lanang tresna karo bojo mesti ora penak. Lah, caranipun aja tresna-tresna banget. Tresna ya kena, ning ora banget-banget. Mergi nek tresna banget menika nek nganti sing wedok menika terus nesu, sing lanang bingungi. Ah, kula nang model apa? Iya, malah ngandani sing ora-ora lho. Lho, Dek Mati nuwun sewu lho, wong urip ngalam padang sing digawe seneng. Seneng menika mujudaken sawijining obat. Ingkang mujarab. Mbok sing apik si omong. Sampeyan iku di dawuhi sowan mriki niku kon sing apik kok. Sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa? Ya omongane niku sing iso ditampa lho. Lho, omongan kaya ngene ora iso ditampa niku sing ora iso nampa niku tegese wong sing ora waras. Wong jeneng ngomong kula ya apik-apik kaya ngaten kok. Anak Prabu Duryudana niku kebangetan le tresna karo garwa. Lho panjenengan mboten purun tiru kaliyan Nalendra sanesipun kok. Panjenengan mboten pengin tiru Nalendra sanesipun. Nggih. Kok tiru karo Nalendra sanesipun? Nalendra menika nuwun sewu garwanipun ampun setunggal. Nalendra sanesipun kula garwanipun mboten setunggal. Sinuwun Darawati menika 3. Lho. Rukmini, Setyabama,
Jebolan SMA. Jembowati. Ora apal kok. Lha ngaten lho. Nek cara kula ngaten. Kula mboten saged menawi kedah kados mekaten Bawaduna. Dipun saged-sagetaken. Wong menika ampun nganti saklek ngoten lho. Sinuwun Garawati garwanipun 3. Panjenengan menika Nalendra ingkang nuwun sewu ketoke lanang ning Nalendra kok bojone siji. Nuwun sewu. Sama nyemoni kula. Lho mboten. Kula niku arep kaya ngeten iki bojo kula ya mung siji, ming Irawati kok. Nggih, ning niki mboten kali sampean kok. Niki kali anak Prabu Duryudana. Ning kula rumangsa dirasani, kula rumangsa didumuk nek sampean mlebet perkara bojo. Nggih sampun, mboten sak perkara bojo. Ngonten apike pripun? Apike bojo manya siji. Lho. Malik kok gampang menawa kali Malik kok angel. Malik iki rada rono, terus Malik ngoten. Ame Malik kok kangelan. Anggere didesuk rada minggir. Terus li Malik meleh engke teng-tengah niku wis Malik dhewe. Mbok ampun kaya Kakang Duna kok omongane sak penake dhewe sampeyan niku pendhita. Nggih, ngertos. Sing ngomong kula yoga sapa? Pendhita Soka Lima tur pendhita Kondang. Manyar. Nggih. Kondang Manyar ku gurune Kurawa lan Pandhawa. Oh. Dadi nek ngendikan sing apik aja waton nyela. Gah. Kula nek awake dhewe nek carane ngoten niku. Ampun wonten ampun waton omong. Nggih. Niki teng ngarepe para satriya-satriya, para nalendra-nalendra, lenggah sinuwun Mandura. Sedaya para raja Nerpati teng Jawi nika kathah. Mula ampun sak kepenake dhewe. Ngaten. Nggih. Nggih pun. Nggih pun kenapa nggih? Goraku wonten dawuh. Dinten samangke estunipun kula ngrawuhaken para sepuh menika namung badhe nyuwun senjata pitulung. Supados kula menika saged ngrangkani dhateng Nyai Ratu Banowati Hiwadene ngantos dumugi sak mangke kula mboten saged nyupekaken dhateng menapa ingkang dipun lampahi dening Nyai Ratu Banowati. Yai pengindanipun Bapak Durna menika wonten leresipun sampun ngantos sanget-sanget anggenipun paduka menggali dhateng garwa. Kula kinten namung kagul kegelan penggalipun. Mangke menawi sampun lerem penggalipun ingkang garwa tartemtu caket malih raosipun kaliyan paduka Yai Prabu Ngastina. Sikra-sikra yen pramana kanca sikra rakenawan sesangka Nalendra mbak marwa sing sang katriku mulung mangremak ing wadya Kodho kura rek kiri nanggana magawe gelar nalika semanten dereng paripurna sami bawacana kasaru pelajaripun abdi dalem taman kadilengleng agining Diayu Banowati mlajal-majal katebian mangono pangutas manendra katobat Gusti kula nyang sinuwun kula nyang sowan Jamban. Nggih. Iki ora positif to iki. Suarane mau iki kaya ayu apik kok metune kok teng pletot. Nyuwun sewu kula wau mbeta radio. Dapukane ora bener carane ngene. Lha napa? Nyuwun pangapunten sewu kalepatan Ki Agung Pangaksami.
Kula menika abdinipun ingkang garwa Gusti Ayu Banowati. Yo. Nuwun sewu sinuwun sampun kinten kula menika wadul dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung menapa ingkang sulem kula sumerepi menika kasunyatan. Nalika semanten Gusti Ayu Banowati menika ketingal wirawiri wonten ing taman. Sajak nyubriyani tumunten kula totaken saking katebian piyambakipun manjing wonten ing patenggan tumunten kula nginguk sekedhik wonten ing patenggan menika kala wau jebul wonten ing madyaning patenggan menika wonten piyayi kakung ingkang garwa nuwun sewu ngurung piyayi kakung wonten ing patenggan sinuwun jagat diwatur. Koko Rabu wonten dawuh Yai. Panjenengan midhanget piyambak aturipun mban menika. Piye? Cetha nek saniki ketok sing dadi perkarane. Jebul Banowati, Yai Ratu Banowati sampun wantun ngeliya piyambakipun sampun ngurung. Sawijining priya wonten ing madyaning patenggan. Mban wonten dawuh kowe nisya. Inggih, nggih nyuwun pangapunten. Kula mboten wadul-wadul namung menapa kasunyatanipun. Yo, tak tampa. Inggih. Mboten dipun paringi hadiah. Sesuk gampang. Oh nggih, matur sembah nuwun. Wis tiwas nyantek-nyantek. Ora entuk apa-apa ngerti ora usah wadul aku mah. Ora kados pundi? Lho. Lah menapa inggih badhe kelamban Yai Ratu Banowati mentolo kados mekaten menika. Aturipun ban menika mboten badhe goro. Aturipun ban menika mboten badhe doro. Menawi caranipun kados mekaten cetha Yai Ratu bani-bani nisihaken katersanipun Duryudana. Koko Prabu kula nyuwun tulung bocah lanang sing mapan teng taman negara Ngastina. Mang cekel mangadepke teng ngarepan kula geceke Yai. Sanyo. Sing Astina Maha Prabu Duryudana alon ndika dhuharining sun Werkudara kula ngertos kados menapa kagiat penggalih nanging perkawis menika sampun ngantos dipun damel sungkawa nggih. Kula triyemut menika wonten madyaning pasewakan sampun ngantos ketawis dening para nayaka lan para kawula. Mekaten kawontenan tu nelampanipun negari Ngastina. Kakang Dirna, pripun? Sampeyan mireng piyambak ta napa sing diaturke kalih mban wau? Lah, ra tenan ta. Oh, jane kula mau ajeng matur kaya ngoten. Nang merga kula niku njaga karo penggalih anak Prabu Duryudana aja nganti sakit penggalihipun krana atur kula. Nek jebul nyatanipun kados mekaten Pak Dipati, niki wau pun kula tonton. Nganti pramana jati netra batin kula weruh glibete wong lanang wonten ing taman Kadilengleng ning kula meneng mawon. Nek ming kaya ngoten wae iso wae. Anggere ning wong laporan kok sampean kaya wong ngerti, sampean kaya wong ngerti. Lho, sampean mboten pitados. Percaya ning ora usah dadak pamer kaya ngoten. Sampeyan iso omong kaya ngoten niku merga sampeyan entuk mrungu emban laporan kalih sinuwun Ngastina menika kala wau. Mboten, wau niku kula pun weruh. Kula wau liwat taman Kadilengleng. Oh. Wonten wong grudung sarung menika nika. Ajeng kula lake kula ora wani wong nyatane kula ora ndewe wewenang tumraping taman Kadilengleng. Oh. Ning kula ngerti. Kula ngertos. Nadyan dikrukupi sarung ning wong niku pancen wujude lanang. Oh, ngerti kula, ngagem training. SMP negeri. Traininge nggih.
kalih nggen sarung dhuwur siran niku dicanteli kacamata. Oh. Kacamata cepling siji. Oh. Nggih. Cetone wong lanang. Niku kula ya ora wani aruh-aruh wong nyatane kula niku ya ming abdi. Kula menika ora duwe pangkuastu menapa negara Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyarusiku karo wong lanang sing dodok enten taman kadiloto niku. Wah. Dosa napa sing ngajeng kula sandhang? Oh, ngoten. Ambarang wonten negari Ngastina, anak Prabu Duryudana paring dawuh, penggalipun Bima merga Dewi Banawati sampun telung candra menika. Sikapipun Mbaya sing nganggo basa sing apik. iwas apik-apik iku doradong. Wong niku undha usaha Dewati. Oh, nggih. Sipatipun namun boten tresna kaliyan anak Prabu Duryudana. Kula lajeng pikiran kula balik wonten ing priya bersarung menika kula. Apa iki sing dadi jalaran? Nek kula mboten wantun matur. Lah bareng ngembang sowan menika kala wau, matur menawi Dewi Banawati nyingketaken piyai kakung wonten ing Patenggan. Lah ra tenan, Ndara Dasih. Waduh. Ndara Dasih niku napa? Angge ndarane asih. Riki niku akeh wong pinter sing kagungan daleme sastrane medeni apun sok sastra sing apik-apik. Kok mung ditandhike sampeyan sing sastra patri. Awakmu iki Pak. Nggih ampun nesu kok ya. Niku nek cara kula sampeyan ngaten iki mawon. Nek cara kula Dewi Banawati sampun ngantos diparingi papan wonten negari Ngastina. Jejemberi. Wis mirang-mirang ke anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika Nalendra lho. Panjenengan menika Nalendra sinembah dening para kawula sak negari Ngastina. Malah sanjabane ngrangkah kawula negari Ngastina menika sami nyembah kalian panjenengan. Lah kok men dikiwaki karo wong wedok. Monggo ning lakoni teng negara Ngastina apa ora edan? Nggih. Apa ora edan niku? Apa jenengane ora orek-orek marang pasuryaning nata Ngastina? Nata Ngastina menika Nalendra Gobinatara. Sapa-sapa nyembah Sugih Bandha Sugih Bandu. Sugih Bandha tegese Apa? kula mboten ngerti tegese. Sugih Bandha ning Sugih Brana pice. Sugih Bandu? Sampeyan ngerti napa Sugih Bandu? Sugih Bandu niku Sugih Bandu niku sugih alat sing nggo mbiyak rambut. nika Bandu. Ah dudu Bandu to? Dudu. Banjur sak penake dhewe ngaten mriko Dik Bandu. Kon musik. Aku tak omongan sing burung pancine ketawa wis ketawa. Sampeyan nang ndi kok rumangsa kula nggawa dolop to? Gini kok sing marai kula semangat. Oh. Penonton jaba orang guyu sing penting dhek guyu kula wis seneng banget. Oh. Nggih, mila saking menika, Nger. Samangke menawi cara kula Dewi Banawati dipun singkiraken saking negari Ngastina. Dewi Banawati dipun dawuh supados kondur wonten negari Mandalika. Panjenengan tasih gagah, panjenengan tasih sentosa. Menawi panjenengan menika pengen garwa widodari kemawon kula kinten saged kelampan, Nger. Sampeyan muni pripun? Sampeyan muni pripun? Mboten muni-muni. Sampeyan ngerti mboten? Banawati niku urip kula. Banawati niku urip Prabu Duryudana. Oh sampeyan wani ngendika kaya ngoten. Sampeyan wani matur kaya ngoten dasar apa? Melu rombongan kene kok. Kapokmu kapan? Kaya keminter-kinter isa, keminter-kinter. Kaya keminter-pinter iso ngrampungi perkara. Ora ngerti nek Dewi Banawati banget nggone ditresnani dening anak Prabu Duryudana kok iso matur Banawati kon nyingkirke ora wong. Aduh, sepatune anyar. Carville men Carville kok pamer cara nggen kula niku wis ora dienggo arek sampean
Niki tokone anyar. Padake ora. Lagi toko diresmekke biak, kula langsung tuku. Oh. Kok minggoke nengen kabeh. Pun mboten saged kasempatu to? Nggih. Ning mbok kaos kakine ganti. Lho niki model. Sanduwur kemiri niki model. Gaul. Oh. Pripun sampeyan ajeng wangsulan napa? Anak Prabu Duryudana nes duka kados mekaten menika ajeng wangsulan napa? Wong kok omongane ngawur. Senengane sak penake dhewe. Taplak kok nggo surjan. Ning nek nggen kula taplak meja. Kok nggo surjan. Sampai sumeneng mboten? Sampai sumeneng mboten? Rasa melu-melu rembugan. Jenengesan. Kula mboten ya. Kakang pembantu. Saisane nglakoni. Kula niki lagi sedih, kula niki lagi ora penak atine sampeyan ngomong. Kucek terus karo Begawan Duna. Pil tuwa. Ora ngenggoni le tuwa. Mumpung napa? Anu mernake torsi kok nggih. Sampeyan saniki mangetake para Santa Kurawa. Kartomarmo wonten timbalan. Kurawa kok nyekel maling sing wani mapan kadileglem paman Mang Budal dina niki. Ngestaken dawuh nggih ayo Kakang. Monggo cek mate kula Kakang. Kembang popang terate bang rayungan Roma lengkung tumalong hormambat wetyan wis semokan mawar raras batu-batu Pak Ponokawan Bagong Ponokawan Bagong Wonten dawuh. batu-batu Pak aku ki gumun lho karo kowe gumun sawetara kowe mapan ana ing Taman Sari Negara ing Ngastina lah kok rasaku urip kaya kebak seneng atiku pokoke ora iso digawe pinter gawe wedang ya enak banget tobat ora ngono mula kowe didesani dening kadangku Yayi Janaka jebul tinemune kowe abdi sing pinter banget mongko kowe resik ya sarwa resik kowe ngepel ya katon jlambahe katon resik kowe ngombahi ya pinter tobat ya menglaku mepet ya aja pindah-pindah nggon celanaku ilang
Sing pundi e? Tobat, sing kuning. Karo sing jambon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Ora ngajar nake. Abdi ning senengane Bagong Wonten dawuh ngene kowe tak kandhani. nggih pripun? Kowe ora sabani ning Ngamarta. Terus Kowe dadi abdiku. padha wae. Nang kono batur, nang kene batur. Lah terus karepku piye? Ya ora mundhak pangkate. Apa to? Metenggung, tumenggung apa-apa. Ora meng abdi, ana meng abdi wae kula teng kula karang nek anu ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembata nek Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku sok ngumbahke kagungane Ndara Janaka. Tobat iki sorsek. Nggih. Nek mung gosok jan. Gon-gonan. Nggih. Manyan gendriku niku kudu tak klepi. Ndak ngethel. Iya, seneng aku. Nggih. Nah, tobat yo kowe piye saiki kowe njaluk apa upama kowe ora sabari ning negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku ki garwa Prameswari negara Ngastina. Yen kowe kepengin njaluk pangkat apa kok tak aturke Sinuwun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah diaturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Sane kula tak takon kalih sampean. Mbok rambutmu ki dikrendiyahke wae ngopo to digucer ngono kuwi? Niki ra iso diuculi karete. Pun ngenten iki. Ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten apa-apa. Bagus karo ora gumantung le nyawang. Iya, Pak Tobat. Tobat kowe iki arep elek ning nyenengke. Ning oke lho wong bagus sing marai mangkel. Wong bagus sing marai gerus. Nek cara aku ora butuh bagus. Urip ki butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Banowati Pak Tobat, Tobat pengen nyanding selawase urip. Nah niku kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi to ditip ek abang. Ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Kula niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuhke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung Panakawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blokano kira-kira piro? Piye? Piye kok piro? Heeh, kira-kira piye? Ya ora apa-apa kowe blokoan aku malah kepenak aku nggon kowe. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku luwih cetha nggon nampa gunemamu, Bagong. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki Prameswari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa? Bingung. Ngono apa ku jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku kok sik ta? Misale kula kalih sampeyan niku pit-pitan. Iya ya. Pit-pitan piye kok iki wong jeneng Prameswari kok pit-pitan? Mboten ora plesatke kok. Tak plesatke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Hah? Tek ya. Rasa malang kowe. Ngopo kok irunge ndas-ndus? Upama ngene ya apa jenenge
sing ngiriyen nggih Prataruna Angujiwa. Nek sing dalang tengening laras cek langsung kaya pepundhenmu mau sore. Kowe arep melu-melu ra jegos karo laras wis ra iso kok. Arep Prataruna. Aku pengen banget sono. Biyen aku kowe minggat to kowe. Ketutupan raimu marai kendel aku. Kowe karo aku ngono mau. Iya. Ngono piye? Lho, astane Pak Sukron mau lho. Ngono. Aku ora weruh. Ah, lah wis gagal. Ngene ya. Nun ngangun Dewi Banawati. Iya. Kula niki pripun nggih? Sowan mriki niku jane mengajeng neter ketrimaning urip. Neter ki apa? Neter niku kewan cilik mangani kayu. Kae teter. Tetek apa teter? Nyengenges dhewe malah. Kowe engko sik kowe sabar ya, kowe limbuanku soalé ora patek lucu. Oh nggih. Apa ya? Kejaba kula ajeng neter ketrimaning urip kula. Iya, Mergi kula ngimpi. Tobat. Kowe ngimpi apa? Dek malam Jumat kliwon wingi. Sastra kasih Sukra. anjing Sukra. Sukra kasih Ora ngerti basa kok. tak kira nek sastra kasih. Sukra kasih kula ngimpi. Ngompong ngimpi niku dipitung dadi 3 perkara. Iya apa wae? Siji. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep ngembuk impen dirembuk sik werdine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Mimpi kok manut. Oh iya Dik. Jam 09.00 tekan jam 12 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange oke banget. Mengke ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan. Durung kasembadan niku nganti kegawa wonten ing mimpi titiyane jam 09.00 sampai jam 12. Sabar niku dunia dalam berita. Rolas tekan sak banjure Gandayane titiyane gandayane. Titiyane bener gandayane. kuwi jam pira? Jam 12 tekan jam 2 niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Apa mau mengapa Bapak? Ngimpi. Puspa tajem itulah ngimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya. Kula ngimpi niku. Halo. Ngopo? Anu Sapa? Alah. Mula kula mriki niku jane men kepengin nyocoke kathok. Lho. Nyocoke kathok piye? Teng ngimpi niku wernane jambon. Terus kula ngenger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan gambare Hello Kitty. Tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Digolek. Tobat. Lah terus piye? Iki kula ajengan.
Mbok upama teng ngimpi niku jan ling ngumbahi wong loro. Lah to, Pak? Wong loro sapa? Sampeyan kalih kula. Kula sing nguceke, sampeyan duliti sabun. Kula nguceke, duliti sabun terus kula cemplungke teng bilasan pertama, ember pertama, belum ngoten. Terus kula uceke meleh. Iya. Terus sampeyan sing nganu ngesoki ember kedua kula kumpul nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Batobat sampe. Ngono kuwi pen munggah. Bar niku terus kula nimba. Sampeyan siraham Batobat, Pak. ning nganggo kempen. Iya. Kok takon nyapa ora gelem? Wus. Kula grujuki nika wis pokoke mesra. Ateges bareng anu ngimpi niku kula ora iso lali karo sampeyan. Batobat, Bang Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya, Bagong. Piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat Kliwon kae dinane apa? Mes, Udu. Padha-padhane kliwon. Selasa kliwon. Iya, Anggara Kasih. Heeh, terus Aku ki yo ngimpi. iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok nabi digajul raine. Saking gemes kowe iki. Sak kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat. Imanku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Siji apa loro? Siji. Rasik. Kowe biasane. Iya. Munggah gunung tekan dhuwur, kowe karo aku ki nyawang. Sesawangan sing endah-endah, Bagong. Walah, asli. Iya. Nang kono kuwi mudune ya bareng. Lah kok mulihe ora ning negara Ngastina. Terus Neng omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa ning omahmu. Mongko sarwa kuciwa nggonmu rak ya ming kaya ngono kae to. pendopo. Iya. Ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke ndi sing iso ya bae pokoke. Iya. Iya, Bagong iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono, Bagong, karo kowe kok katon tentrem ayem nadyan ora kecukupan apa-apane aku yo ngakoni yen aku njaluk apa-apa kok mesti semoyo, njaluk apa-apa kok mesti semoyo. Ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane. Tetel kae pelak. Ora iso. Dewe-dewe pokoke. Wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel. Iya ngono, Bagong. Terus keputusane piye iki? Ya piye aku ya manut karo kowe nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Seneng. Ora ragas e. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya milih tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadekke siji. Tobat. Ning aku tak nanteng karo kowe, nek upama nggon impen iki ditadekke tenan piye? Maksudnya ya kene tak kumbane kok sik. Njur arep dikumbahi ora. Kacopot ke sisan. Ngawur. Maksudnya piye? Iki Subhanawadis di luar konsep ra masalah. tegese kowe urip karo aku ya nggon impen mau lho, Bagong. Asli? Iya. Masuk. Jan-jane nek matamu. Bagong iki apa sapa kok dinggo. Asli? Iya tenan. Wis kedodo lingguhan. Ayo dari lingguhan. Sing apik. Ngaturke apa wigatine bengi iki? Ya Dek ya. Tak tahu, konjur.
Yo Dik, yo piye? Kowe ra wis resmi kok. Wong seneng katresnane keplok kudu tangan loro. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresna wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung menyambung menjadi ngono. Sobat mikir kalau saben ngomong-ngomong kok nyenengake. Nyenengke angel golek wong ngene iki. Engko ning ora karo guyu lho, engko mangko. Ucai-ucai. Sobat. Nyenengke. Piyai putri kaya ngene. Ora. Urung wis nyasar ta. Kok sajake rada. Ragu-ragu Bagong. Piye? Tak pikir-pikir niki nganu menimbulkan masalah. Perkara apa? Nek Sinuwun Prabu Duryudana prisa monggo sing manjing taman Bagong. Kurawa mesti dampyak ajeng nyekel kula mesti rebutan. Urung ora urung Bagong mesti tekaning pati. Nek kowe mati aku mati. Tenena. Tenane. Heeh, tenane. Tobat tenan. Nah aku lara, Nah aku dikeroyok Kurawa, aku ya kudu dikeroyok Kurawa. Pokoke sebaya multi sebaya mati. nek pancen wis niat kono tenan, wis ben tak tekati. Tobat, aku saiki tak takon uga. Terus bojomu ning omah piye? Duleke. Ngopo? Tobat. Tak uleke nang omahe ben. Surapati opo enak. Anak-anakmu titipke panti asuhan. Domongke nek bapakne mbone mati, ngono wis beres. Tobat. Terus tenan kowe. Heeh, nek ya aja ngono kuwi ora terus ora basa garwa karo Kyai Kakung basa. Tobat menjaluke kok aneh-aneh. Ayo men mantep ya. Nu nggih kok tak lenggah ngandhap ngaten menika. Nah, ngono. Diamond Diajeng. arang sok sasar susur e. Ayo wong grogi iki werna-werna omongane Nggih diajeng. Diajeng Banowati. Kula wonten maring dawuh Kang Mas. Teng cermut nang ngendas. Inggih. Tempat tidur ditebahi. Inggih ngestaken dawuh. Ning panjenengan kaya siram. Arep munggah tempat tidur ape kok ora siram babar blas. Monggo sprayine iki ya putih panjenengan kok terus munggah. Engko njur ngetel. Engko tak kumbahane Diajeng. Estu? Heeh. Wis ngonten mawon. Engko nek kira-kira aku rawat tekan kene, nek aku arep dicekel, kowe kudu dicekel. Aku arep diloro, digawe lara, kowe kudu lara. Aku arep dipateni, kowe kudu dipateni. Wadene Inggih. nek ana pancen ngarep misahke katresnane awake dhewe, ora malang bakal tak putung. Panjenengan wantun Wani. Piye? Tekati kok. wis waru gempol semorang teh. Dik Pate, Pripun? Niki kok dadi ana sandal wong lanang tulisane BG. Engko gek Bagong Darmon. Sinten jenenge Pati? Mboten ngerti. Aku sandal jepit wangune wong kere iki. Nggih. Wong ora duwe cetha sandale ngejepit kaya ngeten iki. Tur udu seleo. Napa? Seleo. Swalo seleo. Setane iki memuran iki. Nggih. Iso dikater kaya ngeten kok. Empuk niki sandale. Nggih. Dibuang nggih Pati, dibuang. Nggih. Pun kula buang. Nuwun sewu nggih, dipun dodhok malih nggih. Yai Ratu Banowati. Yai Ratu Banowati. Kula nuwun sewu menika ingkang raka ing Mandura. Yai Ratu Banowati. Kok tak mulai ya? batu-batu. Rasa wedi nek panjenengan dipun piloro kula ya kudu lara nek panjenengan sedo kula ya kudu mati pun ngaten man sebaya mukti sebaya mati. Urung apa-apa ya mati. Aja ngapa iki hasile?
Sama juga bohong. Ya mengko. Masa iki. Mengko nek wis rampung perkarane. Ya Ratu Banowati. Bukaan lawange. Ya Ratu Banowati dipun buka korenipun. Nuwun sewu Kakang Prabu, sekedap Kakang Prabu sekedap. Dewa Narapati duwe nares duwe langkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Dyah Banon Cinawi ya wonten dawuh ora Bu wonten satunggiling kembang ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Datulaya ngendikaaken utawi muja atura saripun Yayi Prabu Duryudana menawi mban kala wau sumurup glibetipun piyai Kakung mapan wonten ing patengganipun Yayi Ratu Banowati. Tobat naminipun sinten? Ngaya wara sak penake dhewe kula menika mboten nate nyingkitaken piyai Kakung wonten mlebet ing patenggon. Jenengane golek-golek perkara kula menika mboten nyingkitaken sinten-sinten. Nuwun sewu. Kok panjenengan yasa patung kados mekaten menika? Ana minane piyai putri kok tuku patunge wong mledeng. Mriko pancuran iki namung kemawon dereng kula damel blumbang kinarya pesabaning para satomina Prabu. Oh iya sampun. Mangke wonten saking mriki menika mijil toyanipun lajeng mantor ingkang dumugi wonten ing kolam. Waduh, Supados dados asri taman negari ing Katilengleng. oh iya sampun. Disampun, aing ngatur disampun. Aing ngatur menika sanes dia. Sanes. Ing atase reca sarungan. Panci menika saking mrika, Prabu. Saking mrika. Oh iya sampun. Swara apa to iki ngapun-ngapun. Mangapunten. Nika ora ambune teng-tengan kaya ngene. Nuwun sewu nggih. Nuwun mapunten, Bu. Nuwun mapunten jatosipun Tadi mboten sekecok Nyai Prabu Duryudana. Dados menika pepasreh ninggal Taman Katilengleng. kasingen ngaten. Mahir. Kok kaya-kayane kok suarane tukul saka kene. Ngak-nguk. Monggo tak sawang kene watu kok meka kaya ngono. Ora pati duga ngono iki reca kok. Lho, bleh, Bagong iki parat. Menungso ora tatanan. Yai Ratu sanget-sanget anggen paduka ngiyas dhateng ing Raka ing Mandura. Teka panjenengan mentala. Matur citra lan ing Raka ing Mandura. Nyuwun pamunten kok Prabu, nyuwun pamunten. Bagong. Anggep apa? Kok mledeng ning kono apa? Anu wedi. Takut Wedi karo sapa? kalian sampean. Ngopo kowe wedi? Mergane kula teng mriki. Yai Ratu, Wonten maring adawuh. samenika kula nyuwun pirsa. Inggih. Piyai Kakung ingkang mapan wonten telenging kamar mriku sinten? Inggih. Nyuwun pamunten. Nyuwun pamunten Bagong. Lho, Lho. Memang iya. wah manuswane jajalan. Kula nyuwun pamunten lha kok Bagong mapan wonten ing taman mriku. Dasaripun menapa? Tobat, nyuwun pamunten blok sedaya kemawon. Kula niku tresna kaliyan Bagong. Lho. Tresna dos pundi? Inggih, tresna kepengin banget dipun mengku garwa dening Bagong. Dasaripun menika piyantipun nyenengaken kula sampeyan saged remen manah kula.
Lho nyuwun pamit panjenengan niku garwanipun Nyai Prabu Duryudana. Ngertos. Niki jenenge ora tresna arep apa meneh? Yen kula sampun boten tresna badhe menapa malih? Kok Prabu Duryudana kula aturi emut. Bila kula sampun boten tresna sak mangke monggo kula dipun pisah ya ora apa-apa. Ana sing nampangi. Jil. Lah menika. Kakang Mas menika. Angling Darma. Angling Darma. Lho nyuwun pamunten kula tak rembugan karo Bagong. Ya pamunten kelumbukan kalian kula. Lho nyuwun pamunten kula tak rembugan karo Bagong. Diajeng wonten dawuh edan basa barang iki lho. Nak aturi tindak ana ing mburi. Inggih. Namun mulai beneran mangke Kakang Mas kaya menapa-menapa. Ora usah piye-piye to, santai. Aku ora apa-apa. Apa sing wis diucapake sumpah di antara kita? Panjenengan sakit, kula sakit, panjenengan pejah, kula pejah. Ah, berarti nek aku dipateni Prabu Baladewa, kowe golek dalaning pati. Sendika ngesaken dawuh. Lenggah wingking. Inggih. Santai. Inggih. Pripun, Den? Anggep apa kowe tekan kene? Anu, ngumbake kathok. Lah kok ora bali? Mboten entuk bali. Sing ora itu sapa? Niki. Sayangku niki. Sayangku dengkulmu amoh. Kowe iki bendaramu. Nuwun ngapunten. Ora nyawang bendara, ora nyawang batur. Tresna niku ora milih derajat pangkat. Tresna niku paringane sing gawe urip. Gusti wis paring katresnan karo Dewi Banowati, katresnane Dewi Banowati tumuju marang Bagong. Bagong wis dinaiki katresnan. Wis padha-padha tresna. Ana dine kejaba mempudu dijawabke. Nek kowe kudune melek, melek iki kan mau. Kowe melek oh ya to Nyai Ratu Banowati garwane Nyai Prabu Duryudana. Mang takoni Banowati tresna mboten Nyai Duryudana. Pun mboten tresna. Tresna niku iso luntur. Lho, arep dinaik duit pirang-pirang harus dinaik derajat pangkat bebasan nganggo emas nganggo apa nyampeng mas ginepeng ning nek pancen ora atine ora tentrem atine ora seneng ora tresna pripun aja napa sampean lho mboten lho niki nyataan dadi mboten sapripun-pripun pun panjenengan mboten sang gagas Prabu Duryudana saniki panjenengan tak dadeke seksi apa? ijab kula Lho. Wedan. soalnya kula dereng gadah seksi dan Semar Semara gelem tak kon seksi mesti ora setuju kula entuk Banowati mergo kula nek mukti gareng Petruk Semar niku ora seneng mula kula golek seksi sampean mawon Edan kowe. mboten edan iki kenyataan Ayo kowe bali. Kowe bali. bali teng pundi Ning omahmu. Kowe ora gelem bali aja kelakon putra. Gelandang nenggala kowe. woi Kang Mas, ngatos-atos Kang Mas. santai rasa kuatir rasa wedi kowe Dik tenang pokoke nek ngucapku aku ki ditantang wong ora tau wedi kok aku ketoke pancen wong kalan ning nek wis ana kata-kata sing nyerempet menuju kematian nuwun sewu Bagong ki menungso ya Mas aku ki menungso arep aku wong ora duwe arep aku wong kere nek sampean ning ngucap sak penake dhewe kaya ngono ki nuwun sewu kowe karo aku ki padha-padha menungso sing bedake men derajat karo pangkat kowe wong sugih aku wong melarat tapi di mata Tuhan kita sama Sobat. Latri ngatos-atos. santai kowe Pak ben ra apa mati sing penting wis ngambung Ula edan. mboten edan pengen lah kowe karo cungar-cungir prek Ora bakal pengen. asline ya ngene lah kowe ngene Jengkolmu melocot kuwi. Bola dewe ki wis menep. menep kok ana ngerti kanan kaya ngene iki ya tetep Deng piye? ayo piye sainge jawab Bagong ora gelem bali sing ngono kowe terus lakon tucuk kroyok Kurawa golek papan sing jembar
Bapak Durna. Bapak Durna. Wonten dawuh, Ken. Kula caosi prisa. Lho, wonten menapa kok panjenengan sajake kok gugup kados mekaten menika? Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Kula caosi prisa. Nggih. Panjenengan ngertos mboten? Mboten. Inggih kula caosi prisa ing mapan wonten telenging Kadilengleng Taman. Nggih, sinten? Menapa sampun pinanggih kalian Kyai Kakung badhe nggih bang dhateng pun Gusti Ayu Dewi Banowati. Sampun. Sinten? Panjenengan kula kandhane mesti kaget. Mangke. Wong kok senenge kok disiki lho. Wong arep dikon kaget kok kaget dhisik. Hubungane kali jantung nggih, Pate. Oh. Nek nganti kula mboten kuat, oh mandeg jantung kula mrekoso. Kula caosi prisa. Nggih pripun, Ken? Ing mapan wonten lan Taman Kadilengleng menika jebul Bagong. Lho. Sinten? Wis kaget kok urung krungu. Namung serotak. Wah. Ngaten lho talengan kula. Headsete dicopot. Oh iya lali aku. Ngrungokke apa ta? Lali janjine. Oh. Lagu kaya ngono kok diapalke ta. Sinten, Ken? Bagong. Lho, lah dalah. Saja muntap yakin tetap. Malah gaglang dipanus manijan. Dados Bagong manjing dados durat moko. Nggih. Cek Pate. Pripun? Kurang ketake. Nggih. Bagong bondo tangane kincung sikile. Taturke anak Prabu Duryudana mesti tugel kulune Bagong. Oh nggih. Ku mawani. Semangkean. Kewanen. Amin derajate kene kok. Oh, mlebu Taman Kaputren. Monggo Dewi Banowati kuwi mesti kaneng para putri lha kok dadi Bagong kok. Wah, kegeeran bocah iki. Nggih, nggih. Pun mangkat apa yang pun kesuwen. Oh nggih, wis tak nyuwun pamit. Mama aja karo rasa dak apa Bapak. Oh nggih, wis tak kerja. Wali pandek. Tinututi lamun katutusan. Lamun mangsa prawira diktaya, prawira diktaya. Ora nggono magawe gelar. Wong pinter kok ora kaya Bagong mlaku mundur barang kok wangun. Kuwale. Iya. Ora tok kandhane aku mundur terus iki, Mas. Iya. Ndara Kartomarma Dasar Purnyata. arep ngopo mrene? Lho kowe sik kowe ora basa karo aku. Aku ki Pangeran Pati. Kowe ming batul. Salah kowe. Aku calon Nalendra Ngastina. Entuk ketemu pirang perkara. Pirang-pirang. Untuk pirang-pirang aku. Separuh tak singgahke, separuh tak dol. Perkarane kuwi. Pirang-pirang. Aku ki wong kere perkaraku pirang-pirang. Utang duwe. Masalah rutangga duwe. Masa jawab aku salah? Ketemu pirang perkara ki dasarmu apa pawadanmu apa? Ngene kita omongi Kartomarma. Iya. Dewi Banowati, Prameswari Negara Ngastina. Iya. Kuwi tresno karo aku. Lho. Tresno karo Lah aku arep diangkat dadi ratu. lho. Ratu ngendi? Ratu Ngastina. Yen ngono kan geling pangke Prabu Duryudana. Nek kuat. Lah aku aja minta pancal. Wong edan ra tatanan. Panen mau edan ana sing tatanan. Nek tatanan dudu wong edan. Saiki ngene. Aku ngono. Lho. Iki jane iki omongane gathuk ora. Kowe mesti mumet musuh aku. Cah cerdas e. Nyepelekke ora. Ora nyepeleke. Kowe bali ora? Ora. Ora gelem bali. Oh, bila domonge wis ora kok. Dibaleni meneh ora gelem bali. Ora gelem bali ya ora bali. Aku tegel. So.
Kuwi dudu nggonmu. Ya nyilih si Dela. Kowe gelem bali apa ora? Walik kowe sing kudu. Wah, Ning, kowe sing ngomong. Ora. Aku sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Ora gelem kendarat siramu. Ayo, jajal nang kene. Kartomarma Bagong menang sapa? Aja nglumputi aku yen kowe tekan ning pati. Ayo nek pancen iso pancen ana. Ming bature kok kemewat kaya gemjimat kaya wani dilat besi abang. Antem siramu pisan gletak. Tangyo. Yen pancen kowe didaya Tangyo. Tangyo ana kawane Semar kok ming sak aseret nyawamu. Wah, semoga semute kene. Wah, itu lho. Kene wedi. Tapusi kaya ngono kowe mlayu Kartomar. Ayo. Ngejak pirang dina ora aku iso mateni aku bumi langit tangkep Kartomar. Ngapa, Mak? Paman mboten ajeng perang lho. Kok ora perang apa? Wong mungsuh Bagong kok mundur. Jiji. Gilane. Lah piye ta? Perang kali kula tak antem ora dirasake bareng gelem males nubruk awak kula. Apa member rai kok didilati. Aja domong-omonge kanca-kancamu ndak ora gelem perang. Engko tak omong-omongke. Swatama mboten mawon, Man. Lah, tenan ta. Durma Gati Boten mawon. Citraksi Mboten mawon. Timbangane dilati raine. Lu wong mboten mawon. Ora kajen. Mamang tandangi dhewe. Aku ya gumun, aku mesti mikir Bagong mesti gelut awur-awuran iki. Wis piye nek carane nidur sasana? Priyun? Maju ora le? Wah, nek kula maju sing kiper sapa? Iki perang ya nyuk. Ora bal-balan. Mungsuhe sapa, Man? Sidane sing nyolong teng Taman Sari sinten? Kowe tak kandhani aja kaget ya nggih. Sapa? Sing didelikke Gusti Muayu Banowati. Ya kuwi Sapa, Pak? Bagong. Ron? Bagong. Ron? Bagong. Bagong. Iya. Bagong Ponokawan. Eleng-elenge ra jamak-jamak. Kartomarma gelut karo Bagong. Jarine Kartomarma ngantemi Bagong ora apa-apa. Lembales Kartomarma ditubruk didilati raine. Aduh, malah omong aku. Oh, cici. Mulai wae. Iya to ya. Aku ki menging ngomong malah omong dhewe. Anak Prabu Baladewa Kakang Durna. Pripun nggih, Pak? Sampeyan kepasrahan nyekel Bagong napa mboten tumandang karo nek cara kula ngisini-sini. Ah, manus-maning jajaran Sukertan bawane iblis anak. Bagong ajeng kula tegeli. Nggih, monggo mawon nek ora ditegeli ndak tuman. Kula ajeng gawa Kyai Cundha maneh. Mun monggo arep gawa napa-napa sak karep sampeyan. Bagong, kowe ora belum bali saka taman Ngadilet Negara Ngastina. Apa kira-kira kowe kuat nadahi Cundha maneh?
Durna gleleng nggawa drei. Kok bengkel lho ya saiki jake. Kok drei obeng kembang kok diatung-atungke. Kowe nek kira-kira mungsu aku nek gelem kewirangan ya maju Dur. Nek ora gelem kewirangan tak prenggake becik kowe mundur. Nek arep kewirangan aja takon dosa aku sago mirang-mirangke karo aku kok ya tau weruh pemandangan iki ya. Nendi terus kapan? Kok ya tidak asing. Dik Pate, Pripun? Lah enten apa? ampun mriki Dik Pate, ampun mriki. Kurang ajar. Kok raine pucet? Kewirangan. Kewirangan pripun? Lho mesti cundha manik. Nggih. Bayangan kula Bagong mesti mati, ora bakal iso nadahi cundha manik. Nggih. Bareng kula tekan mrika. Pripun mbok diceritani? Kok Bagong niku malih jaran. Lho, Bagong. Nggih. Monggo mleding. Oh, Kaya tawon iki lho. Saking senenge sampeyan. Kula weruh kahanane jaran niku kaya bali jaman nom biyen. Mbete ya ora kaya ngono niku. nggih. Wis isin kula Dik Pate, isin kula tak bali teng Sumakira mawon. Pundi? Saka 5. Kok Suka Lim Sumakila piye? Suka Lima? Nggih kula tak wangsul teng Saka 5 mawon Dik Pate. Nggih, nai mboten panjenengan menika mboten badhe rampung-rampung. Kula senganggaken dhateng anak Prabu Baladewa. Bagong. Ora kena dipringake becik. Ora gelem bali marang bali wis mawon aja takon dosaku mentolo karo glantang nang lumpuh katimu marang. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Telih Mandra Jaladewa. Nantang karo Prabu Pon Patobat Prabu sampun ngatur. Prabu sampun Prabu sampun dipercaya. Kula yen panjenengan sampun negaren dateng pun Bagong latri sabar Bagong sampun dipun percaya. Iya. Jagat Dewa Bathara wong ilahing Yai Wanawati. Wonten maring adawuh. Ngopo kowe nangis nang ngarepipun Kakang? Inggih, badhe mun catur. Apa sebabe kowe arep mun catur nang ngarepipun Kakang? Pun Kakang, pun Kakang. Badhe mun catur, mun sampun dipun percaya Bagong. Kosik to Cahayu, sawangan pun Kakang. Terus pundi? Mbok dirungokke suarane iki. Kasta. Cirine wis jelas lho. Lho, Pak. Nang mriko Bagong, jelas. Lho kok iso dadi Baladewa? Oh, dadi apa-apa iso wonten ana ragate. Santai wae.
Lah kesanipun kados pundi kok wujud Baladewa? Arep kanggo nandingi karo Prabu Baladewa men isen mungsuh Bagong. Minggir lho. Ngasuh kono. Inggih. Adus. Inggih. Ya, Inggih. ceramas. Inggih. Men wangi rambutnya. Ambu ampek ya, Bos. Men supaya wangi. Inggih ngersakaken dawuh. Siram nganggo banyu anget. Inggih. Ayo, Banawati. Kula wonten dawuh goleke gaman. Oh inggih. Kanggo ngembari karo Prabu Baladewa. Inggih ngersakaken dawuh. Menika. Iki rak hanger. Sanes menika celuret. Oh iya, ning kok kaya ora wangun Baladewa. Ya liyane. Inggih. Menika. Iki opo Banawati? Mohon perhatian. Pengumuman besok minggu kerja bakti. Atau baik menika petek. Oh, tak kira corong ya. Ya sorry ora ngerti. Menika kemawon. Prabu Baladewa iki nata mandura. Raden Kokrasana. Menurut beda. Inggih. Ayo tandang ana lekane ati. Wah, panuswane jajaran ate iblis lan iki sapa iki? Aku medhep kanca iki piye? Narendra Mandura Prabu Baladewa. Lho, edan. Edan iki Ora edan iki tenan Baladewa tenan. lah iki suarane kok iki ra Bagong iki. Oh. Lho kok dadi Baladewa? Lho kesewan sandangan wayang wong. Ora edan. Iki kowe ngembari karo aku. Tak kembali kowe. Mati dening Nenggala. Mohon perhatian. Mohon perhatian apa? Aku duwene gaman men corong iki. Wis gelem iki ra gelem ya. Wah, mati teh mati bareng kae. Wah, wah, iblis. Ing atas Nata Mandura Prabu Baladewa dikembari karo Bagong. Ing atas aku piyayi men dikembari karo kere. Yo. Apa mbok anggap aku kalah tekan semene? Kowe kandhake juraganmu mbok dadine Bagong. Sri Baladewa Narmati Dwinares Rakresna kalangkung tresnanira marang Dabanon marang Dabanon Cinawi Batu kan ngaturaken panuwun dene sampun damel tentrem taman kadileng-leng. Ya, Banawati. Ora dadi ngopo, ning kowe ngerti. Mara kake sawangan keringeting pun Kakang. Engking dileweran. Nganti kaya apa kae jenenge? Batu-batu ora ngerti arane kok senengane gawe ukara lho. Aluk apa? Kepala dineres. Kepala-kepala. Klopo dineres. Klopo dineres. Inggih. Ayo aku dipeteki Banawati. Batu-batu kan. Konjur ngadi-adi to. Kowe ya ora jeneng ngadi-adi. Ya ora wujud ngono iki wegah. Sampun ngantos wujud kados mekaten menika kula wegah. Wujud ingkang saknyatanipun kemawon. Oh iya, aku ganti. Iya. Ngene iki kowe luwih seneng to? Ngoten menika nek mijet iki ora oke-oke, gegere ya kandel. Rasa nggo tangan nganggo linggis. Men modal, ukaramu ki ora iso ketemu nalar. Nek ora apa-apa, kan kowe tetep tresna karo aku, Banawati. Ayo gek mundur. Iki para wayang-wayang adegan kedua wis padha siap-siap.
Mekaten. Ayo mundur. Gek diteruske critane. Monggo kula dherekaken. Heeh, Banawati sayangku, cintaku. Sembah nireng ulun kapurba resang murbeng ing sahanane kang kanang sing tasih mawe buka sawegung mringgelan lan kanang mamujeng ngori jenayake ngret Sarana paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pambagi panakrami Koko Prabu. Iya. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Kula pundhe Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Dimas katahipun Kakang Werkudara tak tampa. Siadi atur bekti kelawan pun Kakang Raluwat pangestunipun Kakang Indrawati Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mulenggah. Iya. Yayi Werkudara kaya wis ora kepenak prapanipun Kakang negara ing Amarta. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana Kula mendingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Nek kula sedewa ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun ndingga jimat paripin. Kula pun ndingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Koko Prabu persasat kadidening entosi sineming palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Dupi paduka kepareng tedhak wonten ing Datulya Praja ing Amarta.
kadidene lumampah wanci peteng kepapak obor sosro biar padang trawangan raos sing manah ngemuti sawetawis wekdal kula mireng wewarta ing sedenging jagat negari Ngamarta ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayipun Puntadewa. Perkawis menapa Yayi? Miturut umbyaking para kawula dinten sakmangke peranganipun Panakawan ing Pandhawa inggih menika Panakawan negari Ngamarta. Wonten salah satunggiling Panakawan ingkang nandhang raga tegesipun nandhang gerah Koko Prabu. Lho. Salah setunggaling antawasipun Panakawan wonten ingkang nandhang raga kasinggihan mekaten. Mongko sareng kula kaliti jebul aturipun para kawula bilih nandhang raga kala wau inggih menika pun Panakawan Bagong. Bab nyata lan botenipun kula dereng nakyinaken. Namung emuti bilih para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos laprang dipun gulawentah dening Panakawan. Mila menawi ngantos sakmangke kasunyatanipun mekaten tuwin para Pandhawa mboten mailu dhateng kawontenanipun para Panakawan duk nyana cerak nyana sami mestani yen to punta sakadang menika mboten ngertos dhateng lelabetanipun Panakawan ingkang saestunipun Puntadewa ingga sakmangke ngantos dumados Nalindra menika inggih krana ageng lelabetanipun Panakawan Koko Prabu Lersai. Malah saking pamrayoginipun ing Raka Indrawati dinten sakmangke gandhen bukti nyata lan botenipun mung salah setunggiling Panakawan menika kala wau nandhang raga saenipun menawi paduka Kyai Prabu tumunten tedhak wonten ing Karang Kadempel niti priksa dhateng menapa ingkang lelampah wonten Karang Kadempel. Bola bali aku wis matur karo bareng yen to tak dherekake tedhak ning Karang Kadempel wigati nyatakake marang kabar mau. Nanging yen to sing dawuh dudu Kresna kakangku mesti mung bakal diwenehi wangsulan ora ngepenake ati. Mula dina iki barep kakangku ora usah dadak sangga rugi. Ngendikane Kresna supaya mengkono padha karo sing tak aturake. Mula ayo tak dherekake budhal nang Karang Kadempel nyatakake kahanane Panakawan. Apa pancen kepara nyata salah sawijining Panakawan ana ing nandhang raga. Yen to kateman mengkono Werkudara Janaka barep apa dene kembar. Aja nganti ora mbelani sarta ora menehi bebantu lawan Panakawan barep kakangku. Rikat lampeng rata tanpa antara Prating suku ning argerem kang tumingal. Dereng ngantos paripurna Mbawacana. Kasaring mlajan masang tebian nenggi nata ing Mandura Prabu Baladewa. Dewi Prating Datulaya karya kaget nata ing Ngamarta miwah nata ing Ndrawati tuwin sangya para Pandhawa. Ya kurdo sroma pangga wagut gati nyomawukyat piro wang-wang Koko Prabu damel kaget raos sing manah rawuh paduka wonten negari Ngamarta. Sumengko kados mekaten menika wonten paridamel menapa? Koko Prabu wonten menapa? Wah, bule kakangku eneng apa? Koko Prabu wonten menapa dene paduka rawuh wonten negari Ngamarta sumengko kados mekaten. Ya Ji, wonten timbalaning ngadawu Kresna, iya wonten dawuh Werkudara. Bule kakangku piye Janaka wonten dawuh Koko Prabu. Sawanipun kakang negara Ngamarta iki bakal ngabarake kahanan sing ora ngepenake ati. Keliripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Yayi kula nuwun pamunten. Nalika semanten ing Raka sowan dhateng negari Ngastina. Tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana. Mboten ngertos dodok seleng perkawis tumunten kula dipun ajab arembagan babagan perkawis. Yai Ratu Banowati anggenipun sawetawis radi benten tandang tandukipun lawan Rai Prabu Duryudana.
bab perkawis menika kula mboten tumut-tumut nanging sareng wonten aturipun ban saking Taman Kadilengleng ingkang munjo atur bilih Nyai Ratu Banowati ngingitaken satunggiling priya mapan wonten ing taman dumunten kula nyatakaken wonten ing Taman Kadilengleng kados menapa kejot raos ing manahipun ing Raka ing Mandura jebul piyai kakung mapan wonten ing Taman Kadilengleng menika tasih panakawanipun Paduka Hyai Prabu Darmaji. Koko Prabu Paduka paring dawuh jebul ingkang mapan wonten ing taman menika tasih panakawaning para Pandhawa. Nggih, kasinggihan mekaten. Lajeng sinten ingkang wantun damel wiranging para Pandhawa? Panakawan kula sinten ingkang wantun damel kucemasmanipun para Pandhawa Koko Prabu? Lajeng sesa ya. Panakawan negari Ngamarta panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa ing mapan wonten telenging Taman Kadilengleng menika boten sanes kejawi namung Bagong Nyai Prabu. Koko Prabu. Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu menika ngendika kanthi gak dasar kasunyatan aku weruh dhewe. Malah aku ingkang budidaya nyekel karo Bagong pengajap tak ajokaken ing Pradata Adil negara ing Ngastina. Merga Bagong wis nerak pacak nerajang perbatang. Nerak marang hukum ing praja ing Ngastina wani mlebu jroning Taman Kadilengleng mongko tanpa panilaian Prabu Duryudana. Bagong tak cekel nek ngerti wah lah kok ngedapi-dapi temen Bagong mirang-mirangipun Kakang. Dikroyok Kurawa bubar maut. Barang sing maju Begawan Durna ya mundur. Barang pun Kakang sing maju dikembari. Apa tumon ing atase Bagong kok malih wujuding Baladewa nganti kewirangan aku disoraki para kawula sak negara Ngastina. Janaka sampun bidal ben patene karo Janaka dhewe wis ben. Isin aku duwe abdi jenenge Bagong. Sing wis ngucengake asmaning para Pandhawa nanging menawi menika mangke kelaman dipun pejahi kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Menawi Kakang Semar Murina mboten trima pejahipun Bagong menika mangke sinten badhe menggak dukanipun Kakang Nayantaka. Perkara aku ora ngerti. Sing baku aku ora nrimake yaitu Bagong yang nyamah asmaning Prabu Duryudana.